Bah, kesel. Terus ngolak. Orang gue banyu. Bah, mana banyu nih? Aku nih menawalah koyo nyamper nyandung. Bah, enak tebu wane ditinggal mangan tebu sik to, saiki ngolang lah yo kok. Nemu rezeki tenan ini lho nyampar nyandung yo iso nyampar tebu. Ngene iki. Woi. Wah, yo tebu tenan ini iki. Wah. Manis-manis e wong, ayo. Isik manis tebu. Ah, ya iya lah. Ya ricin. Pasti seker. Beh. Iki panggah Toni lan raleren iki ora tonilne gawe. Tonil opo? Tas tonil tas raleren kesel awak. Awakku ndak kuat. Kesel aku. Aku iro kowe iki yes. Iya, mencu kabeh kok ngene. Boyok sing kuat aku. Ngene. Omong aku wis nganggur awakku yo rodok penak, kok tak pijete opiye cah ora lek penak awak iki. Masuk kuwi. Oke yo. Tonil. Ayo. Siap. Yo. Endi? Ini ae ngapa gubuk ini? Yo. Tanganmu mengkay penak ih kata gigi wes merpa lagi ya no dan udah penak ngono lho aku mijeti kita tutorial e dukun ndak bener muni aja lali grep yo doyo iyo aduh iyo ndo lho wes luma pijeti tengmu cae tengmu kembung modele. Heeh. Anu kadhing masuk angin aku. Ngentut terus. Serti. Yo dilarin. Yo. Tengmu iki ketarane temen. Ndak godak kowe ngicipi. Wong sasi iki ngene. Ngapa sih kok ngene iki? Bah, kayaknya apa wong loro terus gubuk kali iso tumpak-tumpakan ya. Kayaknya apa wes? Kaya ngono. Tidak bener. Yo ngene kok sing penak ya. Ora ana ning gubuk, ora ana ning omah, ora ana ning suketan. Panggah. Tanganmu. Yo terus, ah, terus, terus, terus no. Aku iso terusno, terusno iki kaya montor iki. Asli. Eh cocok. Yo ngene yo tak sing lemes ngene. Eh, sopen. Eh, nyapa ning ngene iki? Aduh. Nah, apa dadane? Ana wong dicampen penak-penak malah kaya ngono, ganggu. Ah, mak loro kabeh. Rene-rene. Kok ngendi wae? Aku iki mluwak mlaku ngono, terus-terus e. Yu ning gubuk iki to. Tangga lek yo wong lanang karo wedok ngono, wis ning rumah-rumah gek. Panggah iyo-iyo ngono. Iya mu, aku boyok loro. Aku ndati, tak diadepi lho. Wah, kowe iki anu lho nyane. Ek terus lho pikiranmu. Ndang ngono maksud e iki. Dan rumahmu rumah-rumah ngono kakean dilok. Pikir aku ki lho, wis ndak terus terus. Wis teko. Ah, lah iya. Aku wis bingung. Mulane to, mulane. Uang ki pikirane ora sik mek ngeres ae. Wong yo sing ning positif barang. Lah iya to. Kowe cah kosel meneh kok ngendi lho? Wah, awak koyo remuk kok kowe. Aku
sepeda nek ndendino. Tone tas leren jan bangeten pokoke. Yo awake yo dilarekne, tapi pijetan yo jane ngalas iki ayane. Nek omah yo enek nggon, iki nek digolek mbokmu piye jajale. Ya aku pas ndelok suket kula. Ndelok suket ning ngene emang. Terus wis tetuan kuwi tak kon mijeti aku kesambet boyo ndak kuat. Ndak kuat tenan aku. Yo jamu ora sida ora jamu apa iki jenenge ya, sing campurane to. Kae kan nenek to sing jamu sida ucul sida ucul lho. Kae to. Ora sida muncul. Ning goyek rada ngene-ngene iso enak. Aku mek kuwi jamu kanan sore. Iso iki nek pon-pon aku. Apa kuner? Kuner. Untuk madu yo. Lah sing pas duduk kuwi lho kae. Temu luwak. Enggak iki kok arep mentret. Ora temu luwak lho. Goblok pisan teh. Temu lawan iya aku lho, iya aku lho iya, banget aduh iki kena isya ini yus, mulai nana ya gak ngerti toh? Eh? Gak ngerti apa yang ngerti? Lagu musir yuk, balik yuk, ini mulai dewe-dewe lho ya rung terus nanti anu terus